Mas Manek Kumolointen, iyo pandaku, iyo tengaku, iyo amal, amalku dewe, iyo tepekku dewe. Iyo iki gateng ran Prabu Rahwana Raja, iyo berdoyimu. Cakap was keperbekan, kabeh podo miris, yang taus mangerteni sepiro kateng nayane Rahwana Raja. Yanto, engson was cetereng yenmo, nanging rasa tresno iki ora bisa ilang lho. Bakal tak upati, ana ngenti papat tunungmu Widya Hati. Manungso. Manungso kang wis ditak siopor Pandhawa. Manungso kang wis kukur ana tangane Pandhawa. Ayo. Ayo pembarengan malesukup numpas para Pandhawa. Di kolom angsane entang kutu bisa numpes Purwando. Anto toyo kawicane ngaji ponco sonyo. Ayo ponco bangkit, ponco bangkit. Ayo bangkit, lewat kau tuh.
dang myang tarung kendruwo anget dang telan ilu-ilu panas pati dan tarungo ngadang tengahin bumi ngegiruang ngegiri Oh. Aku dikoncangi bangkit songko halam pangrandunan. Iki kon ngopo Dewata kaoco cara sando lan jeneng sira Pratuna. Kaget arasane atimu kene jeneng sira kabeh wis bangkit songko alammu kuwi kabeh dalarane saka krudhaitmu krudhaitmu cak banjure terus kon ngopo iki Iyo. Aku sakdurunge pengen mangerteni luwih dhisik. Kowe kabeh padha mati. Ana tangane Pandhawa lan anak Pandhawa kang isih bocah. Oh, apa yo kowe trimo? Oh. Aku ra nrimo kakek. Ini kala semana ana pendhita ngurang tata Begawan Cipta ning sing jalari aku iki ana pangayunaning Gusti aku jalaraning pati ning aku kudu cukup karo Janaka lho Kecus. Ento kasunyatane jeneng sira kabeh ora bisa narimake lakon kang kawuri. Mula saka kuwi aku mbangkitake jeneng sira kabeh tundane supaya ning jeneng sira kabeh bisa nyangkuyung bisa nyawiji karo Kurdayatma numpes para Pandhawa. Rani. Tangi lamun ento jeneng sira randweni wigati merepeke marang Kurdayatma kula. Andarno apa kang pati katimu? Kurdayatma. Piye? Saka panyokra bawaku. Kang mapan ing papan kene andweni sedya bakal numpes para Pandhawa. Ya ora. Pancen dasar kepronyoto ento wing papan ning papan kene kabeh duweni kekarepan kang padha. Ora liya merjaya Pandhawa lan anak turune. Yen to kaya mangkono, Dayet.
paripasan mitak sempol kelawan Dewa Srani. Alah. Mula kang saka mbok menawa ing antaraning nuswara milan tawang gantungan manunggal nyawiji dadi siji mbok menawa bakal linuweh kekuatan nilan gampang nggone numpes para Pandhawa Gunayatna. Yen pancen pati kekarepanmu antarane aku lan kowe duweni kekarepan kang padha. Ayo. Ayo. Ayo bebarengan ayo nggerakake Pandhawa. Sikra samanta prawadya. Lumaris ngraboso mungsuh sayekti ora mundur. Ha ha ha!